pungkasanipun wonten tari rampok singa bareng tanding. Yo. Mas Kirun goyangane. Ayo lo, gek ndang budal meneh lo Mas. Aja wengi-wengi. Golek mundak kewangen piye? Dampiak budale prawadya bala nite turangga gebyar busanane sorake bata rubuh orek srugo moro sayati dadi tulodo budale mahesa budaya ayo lodot ayo Pak Sutris sing penting ditata sing saya budaya aja lali sesuk kanca-kanca sesarengan arum budaya blotan gitu aku ora dijak padha ayo dampiak budale prawadya bala gebyar busanane sorake bata rubuh korek srugo moro sayekti dadi tulodo tanpa mahesa budaya ayo Run ayo Bir matur nuwun oke iya sing penting tetep hati-hati dijaga kesehatane Dik Rompi ayo Dek Rompi la yo jos dampiak budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane sorake bata rubuh orek srugo moro sayekti dadi tulodo tanpa mahesa iya goyang titik tinggal titik hop dikepenake iki lho wis wayahe wayahe lho tut
Pikire wangi tangan panas. Wah, celenge tuwa. Iki celenge ya mesti alon. Jos. Hop. Ayo Mas Didik. Iki penake kita lek tuwa lho, Tut. Alon-alon ger, Lakune ya alon wae. alon. Yuk. Jos. Yok. Mbok yo mesok prengute gawe apa? Mbok yo guyu susah gawe apa? Penjaluk kuti citra ing janji. Aja ewo, aja kang sajuwa. Senadyan aku uga tansih ing janji. Mesomo tansah tak ugemi yo bareng nguti lakone aku nganalakoni sumengko Yo. Mas Bambang Bakrun. Sing ngendang sapa? Mas Bambang Bakrun. Pak Bambang. Iki sing kucing sawerane oleh akeh. Iki wayah ngedum iki. Lah iya. Ngedum karo sinden. Iya. Nyepuluh eding, meh ngitung batik. Iya. Ya. Yo, lo. Ayo, Jos. Wis pokok kepenak. Aja mulih dhisik sing penting aja mulih dhisik. Ora. Ayo kaya ngapa lah kabare gelaning para satriya iki. Jos. De. Jos. Ya. Ya. Jos. Ya. Lo. Iki emang menghitung tok ya. Oke matur suwun 10.000 kena gitu permen. Sing buri bagian. Sing beri bagian aku oleh sing penting oleh. Bene. Engko bengi oleh. Campur sari oke sawarane. Tak tungane udunen. Jos. Minggir. Wis wayahe yo. Iki nek ndi panggone? Yuk. Oke, monggo Mas Jamus. Mas Prayit, tangi Mas Prayit. Mas Prayit tangi. Durung tangi. Urung tangi. Sapa kae? Yo. Ya oke, tangga oke. Jalan ayo. Banter. Boyoke peduat. Iki celeng tuwa. Boyoke peduat. Wayahe masak minggu wayahe masak. Rica. Rica yo. Rica iki. Iki kesenenganku. Yo. Tua karo tua. Oh.
Ayo. Sing bareng tuwa. Wah, lansia. Lansia iki, lansia. Pembarong lansia. Pembarong lansia. Oke. Ayo Mbak Sampir. SSN sampun sepah ngengkel. Mbak Sampir VS Mbak JB. Pokoknya bangga mening. Gelare maksudnya. Gelare SSN. Sampun sepah ngengkel. Rogo tuwa. Barongane kok cilik. Iya. Ora subut. Ayo. Barongane kok ini. Lo. Wis buta. Barongane ini. Wis tuwa. Heeh, rogone tuwa. Barongane ini ae. Besok yang kono gawe sing ini wae. Ayo Ron. Ayo. Ayo ganti kowe Ron. Tak baturi. Ayo. Ayo Garo mundur. Maju. Tak. Aja. Ayo mlebu Garo. Ayo. Raga tuwa jiwa tuwa. Mau. Awi mau. Mas Prayen Ayo mau. Awi mau. Sama ini ya. Iki sitae ula apa? Ayo sitae ula. Ekstra. Gerang swara buta. Sing barang pranyata ambebayani Ojo maju siji moko siji Ger. Maju aku tak mundur. Pinanjung netranyo pindho dayono maju siji bloko siji ya men ya wataira tur angkara kang kasuwun gawe tunaning sasama yen lena kanobi lahi hari mau ekataran josiro anggung sa subar coba medro siji-siji yudha lan mami sigra waspadakno apa kang kawistara Singo barong jober. ya iki Aku wis lunas ten mami arek nyarutang Gero. Kawi kandaling bumi hari mau Ayo kuat ojo dipaksa aja dibongso Ger. Turu kaya Mas Prayen. Prayen film Wis budaya rambake oh la la la
Rod, iki kok ndak didol bengi ya, Dok. Oh, ndak sido. Ketuane anu babu. Oh. Nah. Babu. Pak Prayit pripun pawartosipun? Sama saya. Lah iki gerangane iki harimau. Harimau. Barang ada kegedean ya. Kula isi. Ayo Pak Dek sampe. Bukan canggung tergila sampil. Yo mangga barang iki Dot. Harimau. Jos. Ayo. Ron. Mas Prayit turu Ron. Sare. Aja banter-banter. Aja. Grebeken Pak Prayit pripun pawartosipun? Ayo. Ngono lah engkres. Sing kendang sapa Ron? Bakrun. Pak Bambang. Kendang yo tuwek, Dot. Oh, tuwek. Lo. Ayo, Bro. Tanpa mikir ya kene rasa kancange munter watenge rasa disian saya kepengin wae nikmate sakopate gawang lintang KTP sawur sambel blandingan rasi deli tumpang kulo godhong kates lembaran tangan esuk matuk memangan nasi ngantuk di tangan nyeni saka pate ora maria yo Ayo. Wira suarane ngirit suara. Pat harimau. Iya. Saiki sing ketang rono. Rada rusale. Pecahna barungane. Pak Sampir sik sagung gawe. Oke, bakal sih oke. Mas Prayit lilir. Pripun pawartosipun Pak Prayit? Lilir. Grebeken suara. Ayo lo. Ayo dah. Sol ano barong amu nggih. Sigar. Apa-apa le. Pak Sampir sih sagung gawek nih. Pak Sampir sih megeh-megeh. Oh iya. Pak Prayit pripun pawartosipun? Hawi mawon. Ayo wadah. Ayo dah. Awas. Ayo.
sopir. Yo. Oh, iya. Raya keren. Ayo. Robo. Budaya. Ayo le rabake narek rogok krecek Pak Santo, rabake Pak Santo. Iya. Barongan aja mlebu dhisik, disawer iki lho. Aja mlebu, Mas. Sawer lebu. Ayo. Barongane ora lebu dhisik. Iki wayahe penyaweran. Wah. Oh. Sikra nayaka Ngayai karya pakarya ning praja kumrekot sangkut cacut tali wonten manunggal setya Asri suarane gumuruh samya rebut ngasri estu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru ayahi karya sikra